Iki mau ceritane aku kan janjian karo anak ibu mertuaku. Soale aku iki pas ning sekolahan pengen banget maem bakso karo es jeruk. Lah ternyata anak mertuaku iki pas ngeterne di Uyo guys, jasa suruh area Tanjung Enom nganter makanan ning gone Gading. Duduk Gading deh guys, ning Ronggot lebih tepatnya. Kui ternyata udan tuweres lah janjian ning gone bakso Jablay ning Masjid Jamek Ngalor kuwi guys. Bar ngono asine iki petukan ning Ratan tapi aku pas gak nyawang ya wis to akhirnya enten-entenan iki anake maratuwaku iki yo keploh bloh mergane iki mau udane bener-bener deres waro Jayeng Prambon kuwi deres banget yo guys, tapi alhamdulillah disyukuri enek udan ngene iki nggarai ning awak yo seger tandurane yo urip kabeh. Ngene iki jenenge me time berdua yo guys. Ya kayak ngene iki ngobrol ngalor ngidul. Asline ning omah iki yo iso lho ngobrol. Ning omah iki yo sering ngobrol, tapi embun ning opo ketika maem ning jobo terus anake maratuwaku iki cerita, aku yo cerita, sharing bareng yo kadang yo guyu, kadang yo ngrasani tanggane, kadang yo ngrasani koncone ngono lho guys. Gak aku iki guyon. Ya wis ngono kuwi lah. Partnerku cerita iki yo anak ibu maratuwaku iki guys. Mergane opo anak ibu maratuwaku iki gak bakal ngember, gak bakal nyeritakne opo sing tak critakno kuwi mau ning gone wong liya. Aku percaya banget karo anak ibu maratuwaku iki guys. Ngerti to dari video iki sing tukang cerewet sopo, sing manutan sopo, yo kuwi aku sing tukang cerewet. Nek anak ibu maratuwaku ki wis ndak kakean ngomong. Selama aku cik iso cerewet, beliau niki ayem guys. Me time berdua ngene iki no suwahdu tenan guys. Ning jopo iki wis udan tuweres, awake teles, makame iki mie ayam karo bakso, ngombe nih es jeruk bayu. Kuwi iki aku wis pengen ket isuk kuwi mau lho guys, lagi awan sekitar jam 1:30 kuwi lagi iso tumbas. Kuwi pun klambiku karo klambine anak ibu maratuwaku iki ya padha telese kabeh. Nek anake ibu maratuwaku iki manut aku. Dadi nek semisal jajan kuwi manut aku guys. Soale opo wae sing tak tumbas panggah di maem. Tapi kadang nek sesuai requestane anak ibu maratuwaku, kadang aku gak maem, gak cocok. Sing mesti ngalah kuwi anak ibu maratuwaku. Wes alhamdulillah tak nikmatin duwe bojo sabar, manutan. Foto koyo ngono iki seneng banget aku guys. Dadi ngono kae nek ndelok video-videoku soal kulineran, sadurunge ning tempat kuliner anak ibu maratuwaku mesti teko, "Maam opo Bun? Jajan opo Bun? Ki golek maam opo? Ngombene opo?" Kuwi wingko yo sesuai requestanku guys. Engko nek kadangi aku wis gak duwe bener-bener gak duwe requestan, aku manut karo anak ibu maratuwaku. Kuwi lagi engko tumbas sego pecel ya lah. Kuwi engko nek cocok karo atiku aku yo tumbas sego pecel. Tapi yo kadang nek misalnya aku wis gak mood maem ngono kae cuma tak kancani tok, sing maem cuman anak ibu maratuwaku. Ya wis ngene lah guys, cerita lika-likune keluargaku, keluargane Bapak Arif Muhtarom ngono lho. Alhamdulillah duwe bojo sak frekuensi, seneng jajan, seneng maem, gak seneng dolan, gak seneng ning mall, gak seneng ning keramaian. Wis ning omah kuwi asal karo keluargane wis cukup.